Dursasana iki. Waduh, katokku teles kabeh iki. Wah. Ranggo salin nih. Dursasana. Nggih. Kowe tak takon orang aku ditenono Pak, jubing-jung batangmu kowe. Inggih. Nyuwun ngapunten. Ngapunten. Kowe biaya tekan kene sing aku sapa kowe? Kowe kok dhisik tekan kene sing aku sapa? Kowe ngaku ora aku tak idiak telakmu kowe. Kowe dhisik tekan kene sing aku sapa? Nyuwun ngapunten. Menika wae ingkang dawuh Paman Sengkuni. Ngaku sapa? Patih Sengkuni. Sengkuni kon mrene. Lho, Sengkuni kon mrene. Oh nggih. Man Sengkuni apa? Sampai ditimbali man. Sing timbali siapa? Koko Prabu Mandura. Mati. Anu ngene ya, Dur. Kowe matura karo Sinun Prabu Baladewa, Paman Sengkuni sakit ngono ya. Oh nggih. Wah, jan. Nek ngene iki awakku kok ademe ra iso. Nuwun. Piye? Endi Sengkuni? Ngaturaken kauningan. Paman Sengkuni sakit. Piye? Paman Sengkuni sakit. Lara ya bet digotong kemrene. Oh nggih. Man, apa? Sakit kan gotong niku, Man. Piye? Ken gotong. Kowe matura Paman Sengkuni kebacut mati ngono ya. Oh nggih. Aduh. Endi Sengkuni? Ngaturaken kauningan. Paman Sengkuni kebacut pejah. Lho. Sengkuni kebacut mati. Inggih. Sengkuni nggih kebacut pejah. Sing kono sapa? Sing janjang Paman Sengkuni. Aduh ya. Oke dan sampeyan ora tanggung jawab. Sengkuni, Den. Layak to layak. Negara iki ora tentrem jalaran eneng manungsa kok dapur-dapurmu kuwi. Lho, buktinipun menapa? Kowe wis ora ngaku. Ora ngaku. Negara kuwi rusak kecemplungan budayane wong sabrang, ngerti? Kuwi negara ngendi wae? Anggere negara maune wis apik-apik kecemplungan budayane wong sabrang melu nyampuri atek-ateke negara kuwi bubrah. Contone negara Cina kuwi biyen apik. Bar kecemplungan wong sabrang kaya raimu kuwi. Rusak, wareng ngrusak tegak turune sang begana biasa. Kanthi cara to sing balung uleting kulit kowe ora iso ning rusak budaya. Katentremane mbok obrak-abrik, aja nganti Pandhawa Kurawa ki rukun. Ya ngono ora? Wah, dupak telakmu kowe. Ayo mrene. Inggih, culak mripatmu kowe. Mudi ora kowe. Cangkemmu. Nah, wong tuwa diuring-uring malah. Anu, Ding, niki wau janjane sing ngajani meneng. Ora sak ngomong, aku ngerti. Aku ngerti glagate sing nguri aku mudeng aku. Ngaten nggih sinuwun. Nyun pangapunten. Janipun sedya kula menika sae. Dados ing atasipun panjenengan Ratu Gung Binetara, Prabu Baladewa Ratu Ageng Jengkar kok piyambakan. Atik kaya ora duwe bala. Lah, mila saking inisiatif. Alah. Iki menengo ta gen mandi ngono ya, Coro. Dados saking pikajeng kula ngawontenaken sedaya para wadyabala nderekaken panjenengan supados panjenengan ketingal semua, ketingal wibawa. Sengkuni, dadi wibawane Baladewa nek ditutup men saka dapur-dapur ngono kuwi iya. Dadi Baladewa ki iso wibawa nek ditutup Patih Sengkuni. Aku pilih mlaku ijin-ijinan watone selamat nek ditutup para wadyabala nek kelakuanmu do kaya ngono kuwi ngapa to? Ora iso gawe tentrem, ora iso gawe becik ning malah ngrusak tatanan. Ngerti? Inggih, ngertos. Ora minta tukang iya kebarang ya ada ya. Inggih. Sepinten lepat kula nyuwun gunging pangapunten
menawi kula dipun anggep lepat sampun paring nyuwun pamit deh nonong neng tak dung lah sengkune kok ayak-ayakan ayo dosa-dosa miyat dikira Prabu Baladewa ora iso mungu Prabu Kresna. Endi papan dununge Prabu Kresna? Sapa sing arep ngalang-alangi Baladewa mungu Prabu Kresna Lesare? Hei, Setyaki, Udawa, Setyaka, Gatotkaca Canoman. Arep paning ngalang-alangi Prabu Baladewa. Aku sapa? Aku kadang werdane Prabu Sri Bathara Kresna aja ngalang-alangi karo aku nek panjaluk slamet nyawamu minggir. Kakang Udawa, kula nggih. Koko Prabu Mandura rawuh duka mawantu-wantu. Kersanipun kabeh do kalah. Kurawa diobrak-abrik awan Koko Prabu Mandura. Mongko wanti-wanti dawuh pangendikaning Koko Prabu Kresna sapa wae ora dikeparengake nyaketi. Lah mongko iki sing nyaketi Koko Prabu Baladewa, mongko padatan. Sing iso nyrateni Koko Prabu Mandura ki mung kowe. Mula dina iki kowe maju Kakang. Oh, dadi mati-mati nek kula, ngoten nggih. Ora kok ngono. Wis to, aku pasrah, Kakang Udawa mesti bisa mangsa bodho. Lah ra apa to? Nek gawean angel ngono mesti aku. Anggere ning dum-duman aku mesti ditinggal. Wis. Monggo Sinun Mandura rawuh piye iki? Hei, Udawa, Setyaki, Setyaka. Udawa iki inggih Sinun bekti kula katur. Yo, tak tampa. Bareng ngalang-alangi tekaku mboten Sinun. Endi? Yayi Kresna Lesare ning ndi? Lah menika wonten Bale Makambang. Setyaki, Setyaka. Inggih wonten. Anoman, Gatotkaca inggih wonten. Arep ngalang-alangi aku mboten. Nek dipun alang-alangi menika ora Kurawa. Kowe kudu delok-delok sapa sing tekan kene. Perkara kowe duweni kewajiban ngreksa katentreman kuwi bener. Aku ora maido. Nek kudu mbok sawang-sawang sing teko kene iki sapa? Ngono. Inggih Sinuwun. Dina iki aku arep kepengin nyaketi papan pesareane Yayi Kresna. Ha monggo menawi ngaten. Monggo kula dherekaken. Lah rak ngono. Kowe iki patih sing wicaksana. Inggih. Ora wis ngerti to Baladewa nek nesu wis ora wedi wong. Oh nggih, pitados. Nang ndi gone? Lah menika sawetawis ora ditebih. Yo, tut mlakuku. Ha nggih. Dadi patih kuwi sing ngerti kudu iso beda-bedakake marang kahanan. Sapa sing tekan kene? Kowe kudu ngerti. Inggih. Nang yo ngerti tenan papan pesareane Yayi Kresna. Lho kula niki patihe kok pripun to? Ngono. Ha nggih. Mboten mampir warung. Wis. Ceruntangan lho. Menika sak mangke menika kathah dados papan pesarianipun Sinun Prabu Kresna menika sak kanan kairingipun kathah para kawula ingkang sami inggih menika nawekaken daganganipun. Ana sing dodoli lho wonten. Sinun Prabu Kresna menika menggalihaken gesangipun kawula alit ben Udawa nek kabeh ben padha dodolan ya wis karepe ora apa-apa. Waton ora ngagru-agru karo aku. Ngono. Inggih. Yo Den. Yo. Dereke. Inggih, monggo. Dados menika alah ayo tok nggih. Gemremeng wae ora? Inggih. Nek pancen butuh guneman karo mlaku. Nggih. Sinun Prabu Kresna inggih sampun suka piweling kaliyan kula. Piye le meling? Anggenipun meling menika ngaten Udawa. Iki sing tak kandhane mung kowe liyane ora ana sing tak omongi. Sejatine aku Tapa Nindra iki ora mergo aku iki tekse mung tuku tapa turu. Aku iki mung ngestoke dawuhing dewa. Iki sambung rapete karo perang gedhe Bratayuda. Mula nggonku Tapa Nindra iku ora mung mligi sare ning ngestoke dawuhing dewa.
Mula sapa wae nek arep nggugah karo aku nek kena elekno. Nek gelem aja nganti cilike nyaketi gedene nggugah nggonku sare. Sebab tukku turu iki ora mung turu lumrah, ning aku turu tapa. Engko nek keneng walating Gusti, walating Dewa ya wis ben. Ngaten. Ya pancen mbok aturi, ora gelem ya wis derekno. Engko nek ning apa-apane ben disangga dhewe. Benaris kados ngaten menika ora nek tiyang sanes, nek panjenengan sinten ngertos. Lagi to. Sinuwun. Lho, piye iki? Dek lunga brunas-brunus. Urung ninggali ya lunga. Sinuwun. Apa? Pripun? Wis. Ora. Ampun ngoten to. Ampun dugi mriki nggo mriko. Ora. Lho piye kuwi? Panjenengan menika dipun ajeng-ajeng. Engko nek Koko Prabu Mandura rawuh mrene derekno. Ning nek eneng apa-apane dudu tanggung jawabmu. Ngaten. Monggo to kula dherekaken. Iki cangkemmu aja medeni-medeni. Ning jadi kesana dikok kaya ngono tenan. Nggih mbok mudar to. Kula niki patiye. Bener nggih kertos to nalika nemenipun Raden Narayana sinten rencangipun kisah namung kula. Ngaten. Ya wis. Wis didawane pancen ngono. Wis aku ora sida nyedak aku. Wis ora sida. Mengke gelo. Ora. Malah dene iki Nyanyi Kresna tak timbangi aku arep melu tapa. Wonten pundi? Aku arep tapa cedhaking Tlaga Dwitawana. Engko nek Nyanyi Kresna wis wungu, aku kandhanono. Oh, ngaten. Iya, kuwi tenan ya Udawa. Inggih, tenan. Aku susulen. Inggih, sinuwun. Bungai gerang joget sarunge mlotrok bareng nekat. Ngene iki lho wong tuwa nek nyambut gawe ngene iki lho. Dura Sembada. Padha karo ngapusi. Arep jujur nek sampeyan iso ngrangkungi gawe. Lho. Wong tuwa direwangi kerkasa ya paido. Bojone wong kok iki sapa sing ngrampungi gawe. Nomo ana mung blas-blas. Wong tuwa niku nek nyambut gawe nggih. Kudu nyambut gawe napa mawon. Ora ning suarane tur napa niku mesti entuk gawe. Ora kaya wong enom. Butuhe rung kecekel wis konangan. Dengan kobra. 여기 구독 버튼 눌러줘.